ngaturaken sugeng dalu kagem para sutresna budaya pandemen jadilan turangga muda Yuningrat menika wonten adicara napa niki Mas Luki? Adicara napa niki Mas? Suran Mas. Oh suran. Nggih menika dirawuhi Widyawati cacah 3 kalian Mas Adi Cucok nggih. Menika cacah 3 Widyawati menika wonten Dik Ameliana nikah. Nggih Mas. Kalian Diajeng Siti, kalian Diajeng Via. Via sapa ta? Via Anjasmoro Arimami. Kaya berongan. Heeh. Nggih, menika wonten sponsoripun Mas Adi. Nggih, Mas Febri. Dibacakan ayat jumeneng mriki Mas Adi. Heeh, iki ana sponsore akeh tenan. Sponsore akeh tenan Mas Febri begini. Sing disponsori ya? Iya. Sing ndi iki? Oh iki. Nggih. Nggih, menika sponsoripun wonten UII Universitas Islam Indonesia. Nggih wonten TM Trans, LPMD. Napa malih Mas? Wisnu Homestay di Padira, Bunila, RM Mr. Blangkon. Ada Zaza, Citra Garden, Lido, Pak Anggi, Kosidaya. Jadah Tempe Mbah Carik, The Mansion, Sigit Setiawan, Raminten, Lajeng Pak Esti, Pak Sulis, Kos Madania, Pak Sumono, Mas Budi Santoso, Toko Ida, Pak Dugoh, Pak Tri, Pak Kusdiantoro, Pak Panuju, Mas Dwi, Pak Tanto, Pak Aditya, Pak Sujatmiko, Pak Wawan. Lajeng Warmindo Kayuyun, Pak Iksan, Pak Sigit, Mas Nuri, JB88, kalian Pak Arga. J matur sembah nuwun kagem sponsoripun kagem ingkang sponsor matur sembah nuwun menika mugi-mugi rezekinya lancar, berkah barokah, ngawer jadilan rezekine banyu mili Mas. Nggih, lan ugi menika acara salajengipun menika sambutan nggih Mas. Nggih dari Ketua Panitia. Nggih, sumangga Onje, menika langsung Mas. Oh langsung. Ya menika wonten Bapak Lurah, Bapak Irwanto. Nggih, semoga Bapak Irwanto katuri tindak wonten mriki. Mie akeh kok Mas, tenang. Iso diulur tekan kono ora ya kira-kira? Oh iso. Butuh pirang meter? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang saya hormati Pak Duko Digulan beserta jajaran pengurus RT RW. Yang saya hormati Pak Alek Babin Kapitmas Umbul Matani. Yang saya hormati rekan-rekan dari kesenian kuda lumping Turangga Muda Hayu Ningrat di Gulan Umbul Matani. Yang saya hormati dan saya cintai adik-adik Karang Taruna Padukuhan di Gulan dan hadirin sekalian yang berbahagia. Alhamdulillahirrabbilalamin, puji dan syukur senantiasa kita panjatkan kepada Tuhan Yang Maha Esa
atas semua limpahan rahmat dan nikmat kepada kita semua, sehingga pada malam hari ini kita masih dipertemukan di tempat ini dalam rangka sundulan suronan dusun Digulan. Alhamdulillah, saya bangga sekali mongkok di mana dusun Digulan pada malam hari ini menyelenggarakan acara dalam rangka memperingati Tahun Baru Islam. Semoga acara ini bisa berjalan dengan lancar, aman, dan rutin tiap tahun diadakan. Kami dari pemerintah Kabupaten Bulmatani selalu mendukung kegiatan seperti ini. Semoga Padukuhan Digulan menjadi salah satu dusun kantong budaya di Umbul Matani. Karena di Digulan sudah ada kesenian kerawitan, kesenian ketoprak, kemudian jadilan. Tentunya ini suatu prestasi yang cukup membanggakan bagi Padukuhan Digulan. Sekali lagi, selamat untuk warga Digulan yang telah menyelenggarakan acara pada malam hari ini. Dan harapan saya, acara ini bisa berjalan dengan aman, tentunya semua atas dukungan daripada penonton sekalian. Silakan menikmati acara ini sampai selesai, dan seandainya nanti ada kerusuhan, tentunya teman-teman dari kepolisian akan melaksanakan tugasnya untuk menghentikan acara ini. Mungkin demikian dari kami, Bapak-Ibu sekalian. Terima kasih. Mohon maaf atas segala kekurangan. Akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun Pak Lurah sampun kersa sambutan nggih Mas Febri nggih. Mas Hadi menika sampun kersa rawuh ugi Pak Irwanto menika. Acara sing nggih punika penyerahan NIK Mas Hadi. Nggih, semoga lajengaken potong tumpeng kemawon Mas Luki. Ya semoga Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu, sugeng pepanggihan. Salam budaya, lestari budayaku.
Nggih, ingkang tuhu kinurmatan Bapak Lurah Umbul Martani, Bapak Irwanto, ingkang kinurmatan Bapak Alek minangka wakil saking Polsek Ngemplak, Bapak Babin Kaptimas, Bapak RW, Bapak RT lan sedaya kadang panitia Jadilan Turangga Muda Hayu Ningrat. Nggih, wonten ing wekdal dalu menika kepareng kanca-kanca pemuda-pemudi PPDD Dusun Degan ngawontenaken pentas seni Jadilan. Pentas seni Jadilan menika kelompok seni Jadilan wonten ing Dusun Degolan lan mangke monggo sareng-sareng kita pirsani menika pentas Jadilan menika dipun tindakaken saben awal bulan Sura nggih. Insyaallah tahun depan ugi badhe wonten pentas kados menika. Ingkang dipun paringi menapa judul Sundulan Suranan Degolan mekaten. Nggih, ingkang salajengipun minangka pambukanipun pentas Jadilan wonten telu menika samangke kula badhe masrahaken wujud tumpeng. Menika mangke minangka tandha yekti bilih pentas Jadilan wonten ing dalu menika badhe kababar kagelar lan monggo Bapak Ibu para penonton kula aturi sugeng mirsani pesen saking kula monggo Jadilan menika kita pirsani ngantos paripurnaning pentas lan kula suwun tetep dipun jagi kekompakan keamanannya nggih. Monggo ampun ngantos wonten bab-bab ingkang boten menapa ngganggu kegiatan petasan Jadilan wonten dalu menika. Mbok bilih mekaten matur nuwun sugeng hamriksani. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur sembah nuwun, Pak. Dilajengaken malih Mas, tasihnya wiji kalian kula sak kanca Jadilan Turangga Muda Hayu Ningrat. Apa to Mas kuwi Mas? Dar dor. Dar dor der. Daya. Mak cedor. Mak cedar. Nggih. Kater menika tembang tresnani kalian iki gentenan pora apa kabeh sak regudu bler ngono sisan. Sak regudu. Aman ora iki? Iki aman ora iki nggone sak regudu iki. Ya ora aman kok. Aku tak neng mburi kono. Mas iki tombole Mas gembot ki jan aku semelang nek nyetrum cengel ngono. Ora sithik iki sithik ya krasa lho. Sini Mas. Nggih matur sembah nuwun ugi kagem Danang Pro Audio Sound System Rapenak di Bali kalian Didot Lighting iki mataku kemelap nganti ra iso melek. Saking aku ra kemelap Feb. Piye? Nah aku sesek. Sesek. Lah yo ning kene iki mergo ana kuwi, ana gansmuke kuwi. Oh iya bener heeh. Genah sesek iki kok aku mulai. Wah iya cetha kuwi. Pasti sesek. Sesek nggawa anu sing nggo nutupi irung ngene iki. Wes Mas. Jek. Katur terus nani barang-barang kanca-kanca Turangga Muda Hayu Ningrat monggo semonggo kerencang-rencang. Ada Amelia Nandi. Turangga Hayu Ningrat. Sama.
tresnani sarengan sedelan turangga muda hayu Hayu ningrat. ningrat. Nggih, lajengaken malih Mas Luki napa ditarik dulu napa pripun? Nggih, tarik. Iya, tarik ya. 3, 2, 1. Yuk. Ayo Mas.
habis ini Mas Luki. Woise. Jem menika jumenengaken Widyawati ini menika wonten Kak Siti, sumangga jumeneng kalian. Aduh. Oh jem menika lagi menakaken raut rasukan busonanipun Kak Siti menika. Sampun Kak. Jem. Semoga sampun siaga menika rasukan busonanipun. Sampun siaga monggo. Jem, semoga. Kalian Mas Adi, semoga Mbak Bile. Semoga Mas Adi jumeneng. Iki dilanjut ya Mbak Siti ya. Dilanjut. Kayak ngopo to kayak ngedum apa to kayak iki? Endi. Entuk Rabu. Angsal wah nggih. Wah ana sik oleh gedang kae. Jane sak deboke kok ya Mas. Janji. Ya diratani ya Mbah ya. Diratani no sik kidul bareng kae. Iki madhep ngendi to iki? Ora arti. Rumah saku iki kono kidul. Kidul padha kana wetan. Iya, berarti ya padha ya kudune. Nggih. Awas ra nutupi kamera, Mbah. Lanjut ya Mbak Siti ya. Lanjut ya Mas.
Gelem ya tipis-tipis sih. Tipis-tipis, oke. Karena sik ning pojok kono kae hati-hati. Sudah basah semua belum semua? Sudah basah belum? Sudah basah belum, Mas? Atiku sing basah, Mas. Ngono. Ya ora apa-apa, sik penting atine aja liyane sik basah. Iya. Penting ora banjir. Iya. Banjir ki engko, nek saiki basah sih. Iya, basah sih. Lah yang nganggo kebasahan barang kok. Iya. Pripun Mas Luki? Mangga. Tarik. Anjir. Semoga 3, 2, 1. TM. Yuk. Oh yo.
Menika sampun kapiyarsa menika setunggal babak sampun kapiyarsa serangan jadilan turangga modha ayu ningrat. Nggih babak saklajengipun menika babak kalih mbok bilih para waraga babak kalih sampun siaga sumangga. Piye? Isih siji kalau. Nek celang ki mulih dhewe. Mosok kon mulihke. Ketok tenan nih. Ya ora ketok, celeng ora anjene ora ketok. Semangga. Thank you.